titungne Ida dhewe kok ben titungne Ida dhewe. Ya, sing sareng ya Cok ya. Ah, ditunggu sih. Ora, Mas Iwan. Suwi ra cetuk rumahku udah ganteng. Rambutnya saya kira rada. Oh, apa ku ya sing marai? Undak garing mau undak ganteng. Oh, Oh, Jawa. ku ya. Sik kredit. Gak jarang. Piye Mas piye? Wes panggah ngono ae. Sayangku. Kikuk. Woi, piye. Lah. Sik mak sik. Gek ndang sat-sat. Suarane setengah entek setengah ora itu lho. Kok nyaran. Diombene Mas Jeng. Lah kuwi setengah wis sih. Oh, sik. Maksudnya banyu putih ku lho, Banyu Jek, kok putih iso lho. apa ngono lho ya. Gawane pacul Pak Budi. Dukuh kauman bergoyang. Kauman Sumoroto Mas. Sumoroto. Heeh. Jale takon ana to Mas Menjeng kae sing bengok-bengok kidul kae. Mbuar puncali sampo kira-kira. Apa? Sampo. Iki apa? Mbul ke weng beng ngono itu. Pripun Mas pripun? Ya mbok menawa arep nyawer lho Mas Menjeng jale dicedeki. Dijewer apa disawer? Pripun? Wo njaluk gala-gala. Oh, jaluk gala-gala. Kono kangen sing dhuwur kursi iku lho kira-kira. Walah ya ora. Lak sing dhuwur terpusan wis ora patek dikangen iki lho. Tonton lah. Heeh. Mas Menjeng, Nggih, kula tak sediani Mbak Ida karo Mbak Eka kula. tenan ora. Ya iya jale jajan. Otonge ora. Sik nek memang kok gawa apa ora? Tapi tak gawa tak bius ning. Ndak cocok tenan. Ponorogo iki marake ses kabeh kok. Sabar Mas gala-gala ya gala-gala. Ayo Mbak. Kelon. Selak diberuk nih pagere kang gawa malake. Sabar kok demo lho kok lho. Gak jarang. Ya gala-gala ya gala-gala rasa nangis. Siap. Gak jarang. Ki lho ben tambahin bae lho. Sing duwe ya iki.